Pombo at leri leri ler leri leri ler nyanyi ra padakan leri leri ler ler tak jua mbak cangkemmu api keluarga kere ya mas kere gak masalah awak dhewe mobil apa mas mobil apa anter nuak panter sing koyo akuarium lho wong ning jero seketok kadang kelengmu ngono iki mbok digawe ireng ngono ya. Wae apa ngece dalang kowe? Ora sapa? Hah? Sapa? Pasimingen, pasimingen. Matur nuwun peparingipun. Ih. Nah, wah, pinter nak. Tintang, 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 tintang. Iki awake dhewe uga dikancani bintang tamu pelawak panjenengane Mas Kodhok Komet Dodok sing mijil saka adoh sangkane kono Bojonegoro. Ya, kaya ngapa suwane Mas Komet karo Mas Dodok tumpake perahu layar coba kaya ngapa? Warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Mak Cange, Mbak Limbo. Nggih. Derek remen nggih panjenengan sowan wonten tlatah Tambak Mas nggih Sukomoro mriki. Kula ajeng minggah mriki wau seneng mo. Lah pripun? Badhe teng nginggil niki radi mboten patek seneng. Lah kok saged? Dagelan metu kok dahar ya metu iki jane piye cah? Lah piye ta? Pas ning kono apa urung diaturi daharan? Pun cukup teng dalem mereka teng transit pun cukup. Wah luar biasa pasugatane Banyumili. Ha elok no. Ki ra elok saestu niku. Kula remen niku wah dahare wonten sate rawon teng mriku dicukupi. Lah. Sing istimewa teng mriki setunggal, Pak. Napa? Kopine niku lho. Pripun? Paite ra kaprah. Kaya-kaya iki. Apuk pisan. Nyuwun sewu Mas Dodok. Pripun? Nek mriki gini Pak Sukimingan anggenipun. Seta kok Sukimingan pripun to? Kula muni pripun? Jenengan ngendikan Sukimingan e? Kliru. Sing bener Pak Sumingan. Dalange ya lunyu keto iki. Kemuali kok. Kok kemuali pripun to? Nek mriki gini Pak Sumingan iki wae kula
noleh sawetawis. Pripun niku? Lho, rawon iwake gedhi-gedhi. Nggih, no. Dene kene jenengan sing gedhi niku mboten iwake. Lah napa? Kerupuke niku gedhi ngono. Lho, mereka terkenal kerupuk gedhi-gedhi, Pak. Alah, terkenal apa? Kerupuke gedhi nggo nutupi iwake sing cilik-cilik jero kuwi, Pak. Ampun dibuka wadine kok sa jenengan iki ngoten mawon lho. Sementing kan cukup ngoten lho Pak teng mriku niku. Lah nggih. Nggih alhamdulillah Pak. Niki termasuk rekor muri. Lah kok saged? Lagi iki enek wayangan satu-satunya pas ulan poso lagi iki. Iki sak donya mboten enten wayangan mboten teng mriki. Enten pada suka dhewe iki wayangan Solo. Nggih ya. Ora anu mbok buka YouTube to nak anu iki. Lah kok mboten ngangge dagelan? Ngangge ning kene Yogyakarta mboten sampeyan. Alah berarti nganggur no kula. Nganggur no. Nganggur ngeten niku nggih dicel timbali to kersane kepenak. Lah pengen jenengan pengen ditimbali pripun? Nggih. Nggih ta ditimbali tanggapan lho. Timbali sing gawe urip. Walah, aja ngono aku cek duwe kegiatan kathah niki, mulane nguring-nguring dah kula. Jenengan pripun Pak pawartosipun? Alhamdulillah Mas Komet. Mas Dodok. Nggih, kula iki remen lho, ndereke jenengan teng pundi-pundi, jenengan napa sing dalang kula dagelan niku adem banget pikiran kula nggih, ayem pasuryan sinar pokoknya dina iki wajah ketok cerah banget. Yoga-yoga ya ketinggal cerah. Heeh. Sinden-sinden ya cerah. Heeh. Sesuk mesti lunas. Alhamdulillah, kowe nyapa lho kok demak-demak iki nyapa lho. Ya ben eling nek awakmu iki karo aku ngono lho. Kowe paling kae nek ndelok kancane wis kadung go cangkem ya jak omong. Aku ya ning kene ya tanggapan kok disia-sia. Ngene lho Mas, lek piyaye sing mirsani kok sing ngomong kuwi gak gentenan kuwi ya gak pas Mas. Polane bagi pinagi kula kali dalange sik kan ngono to. Lah kok ya ora wis waleh suwi kok. Berarti kowe pengen ngomong kali Mas dalang. Ya ngene nyuwun sewu mawa desa mawa cara Mas. Desa mawa cara negara mawa tata. Leres ngendikane Pak Dalang. Dadi wong saomong kare wong liya kuwi kudu enek aturane enek carane. Piye kuwi? Lek kowe krungu swara ihi ihi ganti sing ngomong ngono. Paham? Kodene ngono, kodene piye? Ya lagi iki krungu. Piye kodene piye? Ihi. Nek ihi aku ganti sing mundur. Ngono. Nyuwun sewu Pak, jenengan wau dugi mriki jam pinten nggih? Sawetawis wau bibar buka kula pun sowan mriki Mas. Lancar nggih perjalanan nggih. Alhamdulillah pinarikan lancar. Nggih, monggo. Mila saking menika Mas Dodok. Nggih. Anggen kula sowan wau kali sing ngrubeda mangke kayiwanan sowan kula mriki mboten enten alangan setunggal menapa. Alhamdulillah anak bojo kula anggen kula sowan niku mboten lancar to nggih mboten enten alangan. Lho ngeten iki sing jenenge diberikan jalan yang terbaik. Ngono lho Mas, dadi awake dhewe ning kene iki ora dik apa kuwi jenenge dik mikir duwe apa-apa gak golek sedulur ning kene Mas. Ngoten lho. Ihi. Ya kowe ihi karo dalange kono malah ihi. Ya wis diihi ya ora kurang dawa ihimu kurang dawa. Kok kurang dawa? Ihi. Oh iya iya. Enggak ngomong. Wilujeng ihi. Lho eh kok wilujeng ihi piye to Mas? Anu wilujeng dalu Pak. Wilujeng dalu Pak dalang. Dalu punika nderek suka manah. Apa kok suka manah kowe iki? Ati kuwi seneng. Mas Dodok. Dalem Pak. Kalau wau bidal king dia jam pinten? Kulo king dalan jam gangsal. Dugi mriki setengah sembilan Pak. Derek, alhamdulillah lancar. Saking ngawi terus mriki mau sepati. Wer darane walus sedaya. Mboten enten kemancetan. Wong naminipun bulan Ramadan mboten enten tanggapan kok ndelalah alhamdulillah nggih Pak Dalang. Mila saking menika Mas Dodo. Nggih Pak. Enten sowan mriki seneng-seneng ya ndonga. Lah leres, leres ngeten iki lho. Nggih wayangan ngeten iki paling gak awake dhewe ditimbali mriki nggih saged ndongake, ngoten lho. Omonge ra nganggo ihi. Ihi. Iya iya ndang ihi kana lho ihi. Dalu punika nderek ndonga napa ingkang dados karepanipun Bapak Sumangin? Dalu punika he wapuk tenan sapa jenenge? Sumangin. Sumangin gundulmu ngono. Bapak Sumingan. Bapak Sumingan. Eh, iki. Su, gak omong aku. Lho kok iso gak omong piye? Delang ngono iki nyepele. Kuwi dalang apa bakul pulsa? Enak wong ngomong kok terus nyekel HP. Aku wis gula ketawa mulu. Sik sik sik. Lho nyapa lho? Pripun to? Napa teh?
pripun jenengan pengen ngomong? Cilik jak mangkel. Kowe iku lho sing ditakoki kowe. Nesu to karepe. Lah aku kalian iki salaman ngapa? Wilujeng dalu, wilujeng dalu. Wilujeng dalu. Mas Komet. Nggih. Sehat. Alhamdulillah sehat. Mas Dodok. Nggih, Pak. Pancen sedaya menika kedah kudu sehat. Leres. Awake dhewe sowan kudu leres. Sehat. Nek ora sehat ora iso sowan rene. Leres. Anak bojo garwa putra. Nggih. Ngapa? Ngono to. Jere pengen nom. Nek wong tekan kene iki ya mesti jelas mesti sehate to. Ngono iki kata-kata sing gak penting. Sehat, ya jelas sehat. Nek ora sehat mesti ya buae. Pengen ngomong. Ya ngomong to. Wis ndang ngomong. Ya wis ndang ngomong. Wis aja ngomong. Nyopo sedaya masyarakat mriki. Ben ngomong Mas Dodok. Cek nggih, Pak. Mas Komet ngendikan aja diganggu. Nggih, mboten. Dadi iki lesung jumenglung. Nggih. Imbal-imbalan. Nggih. Kene duruh. Nek dijiwit krasa lara aja nganti jiwit liyane. Ndang. Jer basuki mawa beya. Lakoning panjang kok kudu ana pitukonan. Leres niku jenengan ngendikan iki. Napa mleh napa mleh teng dalem bapak Sumingan. Sumingan menika tenggene piyayi tambak Mas luar biasa lho. Piyayi ingkang budaya seneng nguri-nguri budaya Jawa. Lagi ngoten to, Pak? Mila saking menika. Gak omong rapopo aku Mas. Ya sedang muka Dimas sing apik sing apik. Iya sing apik. Gua diganggu. Ora arep ganggu. Kowe yang ganggu. Ora poso lo Mas. Aku dhewe wis ngatasi. Wong kok nesunan. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bocah potongannya kayak katen banget ya suaranya gudi. Alhamdulillah. Alhamdulillahirrabbilalamin. Salatu wassalamu ala asrofil anbiya'i wal mursalin. Mat. Kowe dagelan yo lek yo. Sayyid. Dagelan lo yo. Waalaikumsalam. Dagelan lo kowe malah kaya ape ceramah. Wis, greget suwe raiku, raimu. Raimu kok ora wani. Ora wani lah kok modele kok ngincim kancane kuwi lho. Aku ki modele kok mbok remeh to. Sing remeh sapa lho? Berilah saya itu kesempatan, Pak Dalang. Supaya saya bisa mengutarakan apa yang ada dalam pikiran saya. Sementara ini pikiran saya kan kebak. Opo kok kebak iki lho jane apa? Muntup-muntup dialang-alangi. Ya wis dang, diteruske sing apik. Para bapak-bapak, bapakmu akeh men. Anak arisan ta iki? Piye to? Rambanan. Ibu-ibu. Astagfirullahaladzim, ibuke yo akeh. Wis. Gak omong to. Wis aja nesu. Piye to? Aja nesu, aja nesu. Tanggapan kita goblok ku ning kene. Ora, sabar. Ora. Oh, sabar Mas, ulan poso, ulan Ramadan kudu sabar. Selamete inalloha. Mas Sobirin. Sobirin artinya wong sabar kekasih Gusti. Gene ngerti. Aku ngono yo ngomong ae. Ya wis ndang sing apik. Para bapak-bapak, ibu-ibu, dalu punika enten wayangan nggih to? Lho. Wayangan dalu punika nggih menika adicaranipun apa ki? Ya ndang kok mesti kaya kesempatan lho, kowe iki kok malah lali gitu. Nyewu nek mboten klentu. Duh. Sing yakin ta? Mboten ta? Nyewu. Lah. Sopo sing di? Kowe iki wis dimirengke piyayi kata lho, aja ngisin-ngisini lho Mas. Sing pas, sing cetha, sing langsung tegas ngono lho Mas. Nyewu. Sing apik. Kula niki jope mboten cedhek anu cetha. Lho kok ora cetha dijop iki kudune dagelan kaya awake dhewe iki seneng. Lah niku nek sing umum iki mboten umum. Kok iso mboten umum? Iki sakulan yang lalu lek ngejop. Iya to, aku wis ketar-ketir iki tak itang itu kok ya pas poso. Engko ge aku diprang iki aku ngono. Prang kok prang piye to kowe iki? Engko diprang aku. Diprang. Terus saking wediku, biasane awake dhewe rak dipanjeri. Iki tak panjeri. Lho. Berarti kowe manjeri jalange? Ya ben ora batal. Lah terus piye? Balekne 500. 500. Nek ngaten iki sampean manjeri ngaten iki wis kerep apa, Mas? Lho, kerep. Pun enten pinten taun? Wah, aku 3 taun mlaku. Dadi anggere jenengan
ditangkap tiang, okay. Kula panjeri. Berarti jenengan sugih no. Lho yo entek no bandane kok. Kok iso entek bandane piye to. Kaken ku panjer kuwi kok. Lho kowe iki omong sing penak sing cetha no lho, Mas sing mirsani piyayi kathah. Nggih. Kowe sing kepenak tujuane piye, sambutanmu apa, dungamu apa ngono lho. Ndang, diteruske. Nggih nderek donga mugi-mugi Bapak sinten Pak Sumingan menika niki menika dipun niati kanthi sedekah. Nyenengke tiyang kathah. Dene punapa amal ganjaranipun dipun tujuake dumateng almarhumah Ibu Nini Sumarni Allahumma. Amin. Dene kula lan panjenengan sami katuran rawuh wonten dalemipun Bapak Sumingan punika. Amin. Inggih menika mboten senes kangge nderek urun donga. Nggih. Supados napa ingkang dados gegayuhan lan tujuanipun Bapak Sumingan. Dalu punika saged kasembadan. Nggih. Amin. Makathah-kathah kang dipun aturaken dumateng Bapak Sumingan punika inggih menika kula lan panjenengan sami atut antuk rejeki saking panjenenganipun. Amin. Dinten 7 pecelan bantal pegangan gangsal apa ya enak kuwi kok tujuanmu apa teko murut dulur papat limo pancer sing jogoh jabang bayine teko dindi kowe iki lho karepmu ape piye to Mas Koso ya kaya manusia manusiane iki ujug kabulipun apa Pak nyewu nyewu mugi-mugi nyuwun sewu panjenenganipun almarhumah Ibu Nini mugi-mugi diampuni sedaya dosanipun pinaringan swarga langgeng saking ngarsaning Gusti Allah Subhanahu wa taala. Allahumma amin. Piyayi kados Bapak Sumingan iki luar biasa lho Mas. Kawontenanaken napa niki wayangan. Nggih, niki sing nonton nggih sedaya warga mriki luar biasa ketinggal guyub rukun ngerti lek enek wayang lho sing lenggah luar biasa. Niki ketansah dicontoh kali warga liyane niki mboten penonton tok sing seneng. Lah terus ya yoga awake dhewe sinden Pak Dalan katut kecipratan rezeki. Lah nggih. Ora kuwi tok. Piye? Para bakul-bakul. Ya to, biasane nak Ramadan ra ono tontonan iki iso dodolan. Alhamdulillah. Tukang son piye? YouTuber kabeh nderek ngrasakake. Bener Mas. Ngono lho. Niki wawane sing ngrasani lho. Piye? Aku metu ning kono cah wedok-wedok mudho ngrasani aku. Aku isin jane. Heeh dagelane sing lemu, sing kuning, sing putih. Ya. Kok kaya dagelan kondang saka Madiun. Nek sapa? Kaya kirun. Nah, aku tindak kirun aku ya wis matur nuwun aku ngono. Kowe ya dirasani. Aku ya sing kilo sijine kok kaya kancane ya sapa kuwi lho. Nek sapa? Kaya kirik. Ngono kuwi tindun. Ning ora apa-apa Mas bagiane kan dhewe-dhewe lagi ngoten to Pak nggih. Betul. Dadi wong e ora usah nesu-nesu. Napa mleh iki ulan Ramadan to. Ora apa-apa ora masalah. Ora masalah to. Lah malah ngenthengne gaweanku to. Kok iso ngenthengke? Ha kirik ke suarane piye? Suarane kirik piye? Wi kirik apa? Kirik cilik. Lah nek kirik gedhe? Nek kirik wedok? Iki tekan dindi. Lah kok kok pinter lho, apik kowe timbang kene nang ngomong aku ya kirik tok wong aku. Bosok kirik tok piye to Mas? Lah wong aku kaya kirik kok. Ya ora aku iki bagus asine Mas. Mas Dodok. Pripun Pak? Niki ya guyon, ya kudu donga. Nggih. Kula sebab pun napa menika krungu kondange Mas Komet niki pinter nek kon rukiah niku lho. Koriah kok rukiah pripun? Kiroah dalange te rukiah saiki. Rukiah ki ngetokno demit sing ning jero awak lho niku. Lah kuwi duwe tok. Kiroah, Pak. Ngoyak sak derane mbok seneni to. Mboten ngeneni kula benerke jenengan, tapi leres ngendikane jenengan niki pesenan langsung saking Hamengku Gati Mas tuan rumah Bapak Sumingan niki wis ngerti, wis ngeruh. Bapak Sumingan wis paham. Alah Bapak Sumingan sing di piyayine sing ngendi? Lah Bapak Sumingan nek. Di sing di, sing di. Lah. Kowe ape nginangine to ora cetha kabeh? Nah. Nggih. Alhamdulillah. Jeng dalu Bapak, nggih. Nggih, alhamdulillah. Piyayi ingkang donya rasa. Pak iki napa to, Pak kok? Walah napa lho, Pak kok malah repot-repot. Langsung kemawon napa to kok sok. Jenengan iki kok jenengan kok ngertos keperluan kula to jenengan iki pripun? Masyaallah, Pak, Pak Mun. Ayo golek model kaya Pak Sumingan iki. Wayah poso iki kok 30. Mesti kowe ndang umroh kowe. Ini iki lho Mas niki alhamdulillah ora disangka ora dinyono ora disuwun. Lah lah niki piyayi sing sampun pengertian iki. Omong e. Pripun? Diparingi iki mung matur piye? Matur suwun. Aduh aduh aduh. Sik sik sik. Diparingi sapa jenenge? Komet, Mas Komet. Piye, Pak? Matur karo Pak Sumingan. Dhe matur nuwun piye?
Suwun. Aduh, Allah. Wong ora duwe unggah engko tata trapsim. Sopan ngono lho kok. Aja bareng ngono. Ora bareng piye kene kompak sak ora teratap. Teratapi dodot ratap kok kene aku sing diati. Hei, hei. Rungake. Ini sing alus ya, Pak. Sing alus. Pripun to? Bapak sumingan. Alah, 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 gak ngono-ngono. Gak ngono. Eh, rungone iki lho. Pripun? Lho, khusus kae. Mbak Zimingan, Mbak Zimingan, kula matur nuwun. Aku iki gumun Pak Yogi. Lagi. Oh ya warawaleh umpah. Nek umpane ra masalah. Apa ta? Lambene iki lho. Kaya cintung bensin e. Piye mau, Pak? Pak Sumingan. Ribet. Madep rono. Madep rono, madep sate. Oh, Pak Sumingan ten mriki kok. Eh, madep Pak Sumingan. Di Pak Sumingan di. Nah, mriko. Lah niku, Tasik. Ha, ha. Ayo ngomong ngono, madep rono ngomong. Isih to contone piye? Pripun, Pak, contone, Pak? Kowe minggir dodok diakrik. Piye to kok sok? Pak Sumingan, Pak Sumingan. Matur nuwun nggih peparingipun. Aku kudu muluk lambe niku lho. Jajal piye? Ya, bet-bet sik ayo tentang ngomong kok ya. Ah, kaidun. Heh. Kowe iki omonganmu sing genah lho, niki kok pundhen sesepuh lho kok dalange kok Pak Su. Aduh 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 aduh. Aduh aduh aduh. Aduh piye lemu muni piye? Sapa asem lara kan ya? Sampe sapa kok muni piye piye? Pak Su. Pak Su. Ya ampun ya lambene lambene. Pak. Lha kula klebon urip-uripan malah kaco lho kuwi. Pak Su. Mazuminan mbok nyambut sekedap tak nggih. Raimu. Niki lho Pak jenengan dirasani. Napa? Kula dadi bilung pantes. Pak Bilung. Pak Bilung Pak Sumingan kok Pak Bilung. Oh, anu nyen sewu amplop jaluk mlemen Pak. Wis ra iso, ra iso. Kok kono iki calon wong medhit ya beda karo Pak Sumingan. Pak Sumingan. Nggih, madhep-madhep kamera, madhep kamera, madhep kamera. Pak Sumingan, Pak Sumingan. Matur suwun ihipun. Aduh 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 aduh. Kok matur suwun ihipun piye to? Contohna do aku kok bulan-bulan kesel aku. Pak Sumingan. Lambene, Dok, Dok. Kowe iki nyontone ya ngono. Walak tenan iki. Pak Sumingan, Pak Sumingan, matur suwun ingkang kathah. Ihi, ihi. Nah, angel lho golek wong tuwa ra duwe isine angel. Angel. Ayo Met, ngomong Met, ayo. Ngomong apa? Pak Sumingan, Pak Sumingan, matur suwun ingkang kathah. Ihi, ihi. Pak Sumingan, Pak Sumingan. Matur nuwun peparingipun. Ih. Nah, alah pinter nak. Tintang tintung ya. Tintang tintung ala tintang tintung. Tintang tintung gitu. Kek. Alah alah alah. Ada aku biasa ya. Tapi penak lho kowe anu ngomong Pak Sumingan, Pak Sumingan. Matur nuwun peparingipun. Ih. Tintak tintun tak tintak api api tanda tintun tak gintung gintung trip Pak Sumingan, Pak Sumingan matur nuwun peparingipun. Ih. Alah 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 alah. Sing nabuhi sapa? Sing kudu nabuhi ya sapa? Sapa sing nabuhi? Suwengi ayo Pak Sumingan, Pak. Iki engko piye jajal? Piye jajal? Nek anu kira api ya, kira api. Nah, niki langsung sunane Bapak Sumingan, sampean kan jiri ning YouTube-YouTube suarane apik. Mula pesene sampean kudu kiroah. Engko lek kiroahmu apik ditambahi karo Pak Sumingan 500.000. Nak keliru, keliru cepet ndasmu. Oke, wis ora apa-apa, nggo pengalaman ya. Pengalaman rasa raup e. Ora apa-apa engko ganti ndas liyane to. Ndas apa? Ndas L300 apik kuwi. Entekno banyu. Ayo ndak. Tunggu Mas. Tunggu biar iki tenanan. Ya kudu sing sopan ya guyon ya tenanan. Nyun sewu. Nggih, monggo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasyaitonir rajim.
Bismillahirrahmanirrahim. Allah Alif Kaf Alif Kasrah I Alif Dama U A I U Wapok cengelmu tenan kowe iki. Ras disopan wong kira dijekuk yo Pak ya. Heeh. Ha iya kowe dosa wae. Sing ora sopan yo kowe apa nek kira kok ali peteka. Lho iki cah TK ae apal to Le? Lah salah sing ngongkon sapa? Pak Sumingan. Lah nek aku dikongkon ngono, lah jalukane ngono kok mulane ki tak omong awakmu. Ya ora apa-apa iso ku ngono. Lho kudune sing apik kuwi cah cilik kuwi iso. Apik kuwi cah pinter. Lah kowe goblok. Ya goblok kok sombong to Mas? Loh, wong aja belajar karo wong pinter tok. Belajar karo wong goblok. Piye kuwi? Anane aku alif petekah A. Uh-huh. Alif kasro I alif doma U. Uh-huh. Kita belajar dari yang paling rendah dulu. Jangan terlalu atas kaget. Engono. Mangga mandak kur A I U ono artine. Artine apa? A I U artinya aku iki urip. Wong urip kudu golek gendakan. Lah ngawur ae teko ndi. Saru kowe ngono. Ya ampun. Wong urip kudu golek kebajikan. Kok iso golek gendakan piye to Mas? Gendakan sing baik. Lah kuwi padha ae iki. Kowe kudu iso buka kudu iso. Ya iya. Jelas belajar dari yang rendah dulu. Alif yo ono artine. Artine opo? Alif ki A Allah, lip ki menon tangga. Artinya? Artine alif alif ki A ki Allah, lip ki tangga. Dadi hubungane awake dhewe karo sing gawe urip. Hablum minallah. Hablum minannas ki karo para manusia yang lain. Masyaallah, Mas sepurane tenan lho, Mas sepurane tenan. Ora dadi popo. Iso alip ae suaramu dadi gedhe. Aku nek nang kene ora tak dal. Tak dol piye kok. Ora tak usah. Kuwi lagi alip. Niki. Terus bar alip bak. Bak. Apakah artinya bak? Bak itu sebagai wadah. Atau hurufe piye? Hurufe bak. Sebagai wadah yang baik. Ngono. Islam itu bisa memadai semua kalangan. Nah. Ngono. So, sepurane tenan Mas, sampean tiba yo pinter Mas sepurane. Dadi popo. Kuwi bak. Terus tak akan sulit jika kita mau melakukannya. Ora ana sing nangnya. Sepurane tenan Mas. Ora dadi popo. Mita. Sak ki aja mikir sake dhewe-dhewe kaya Bapak Sumingan menika. Ora dadi popo. Urung pek. Kaget aku. Sing kaget apane sing kaget. Kados menika panjenenganipun Bapak Sumingan seneng sedekah. Sedekah pilih puni? Sedekah. Piye? Rangkepane sampean jebol. Iki iso ngawasi kono bareng lho. Kuwi sak jim. Orang arah jimping lakoni sholat lima waktu. Hak. Ojo mikir hak dhewe ning hak wong akeh. Hak. Kok takok terus to? Aku mikir kate bledos rasane. Ya piye to wong awake dhewe. Lah ketoke kowe lek jelaso ya itis ya penak ya runtut lho Mas. Duwek. Ya duwek kok kursi duwek lho kok. Iki awake dhewe paling gak ditimbali mriki paring panglipur Mas. Betul. Nyanyi. Aku jane ya rada bingung. Lah nyapa? Ha karo anak wayangan nanti pamane sedekah bumi wis cetha. Pamane mantenan mudah-mudahan keluarga manten bahagia sakinah mawaddah warahmah. Iya. Iki wau kula ya piye iki aku ngono. Mosok kene anu dalam rangka nyewu kok kene kisul polae ra kaprah ya ra penak. Duh, niku awake dhewe kan nuruti apa sing dikarepke sing gadah damel. Ngono. Nggih, mboten napa-napa. Nyanyine ya dipasne to, Mas. Oh, ngono. Nyanyi religi. Iso. Iso no. Nah, kene. Seneng aku nek dhek nyanyi. Siarne. Patang wulan iki ra nyanyi. Iya. Diam sini. Dalam sing am sini jenengan. Jenengan bayari kula napa? Oga. Lah nggih. Ya bayari kok. DP-mu sida ora mbok jaluk. Iya ya. Oke. Agak tambah sedikit volumenya. Oke, baik saudaraku, malam yang sangat luar biasa di wilayah Tambak Mas Magetan. Kita sambut salah satu artis kondangnya Jabat Hibur Indonesia. Ada siapa dia?
artis bertubuh kempalnya Indonesia. Guyune iki lho. Nyapa to, Pak? MC Dangdut yo ngono. Yo guyu yo guyune aja oke-oke. Kuwi kakean Mas guyui. Guyu iki sithik wae sementing kata-katane jelas. Aja dawa-dawa. Mulai kompak. Wis sak grup kok. Sidik wae aja dawa-dawa. Oke, baik saudaraku. Tak panggilin salah satu artis kebanggaan Jawa Timur Indonesia. Ada siapa dia? Artis yang satu ini bertubuh kembal. Yuk kita sambut sama-sama ada. Kowe apa orang tau dicipok gendruwo kowe? Dak. Dalem, Pak. Iki lak MC dangdut ta. Iki multi talent kok saged. Lho. Nge-MC genrenya dangdut. Heeh. Ning pas gugah sahur biasa. Lho. Oh iya men, kowe jere kondang ning kono tukang gugah sahur. Iki wayah poso lho, gugah sahur. Di MC ini piye? Kapan poso? Heh? Iki wayah buka. Lho iya, maksudnya ulane ulan poso. Oh, ngono lho. Tak tembak kowe. Mbake wis ra iso kenceng, ra iso wong asam urat. Sabate perpat. Mulane ampun kata-kata mat anu ndar kacang lho, Pak. Ngoten. Yo. Bapak ibu semuanya yang menjalankan ibadah puasa, kali ini sudah jam setengah seperempat. Kuwi jam piro? Jam opo? Jam setengah papat mau setengah piro? Oh, iya. No setengah seperempat. Jam setengah tiga. Nah. Waktunya untuk sahur. Sahur dan sahur. Okay. Bersama siapa? Karek kono. Dulu. Ya. Maksudnya yo karek. Kuwi nek sahur. Nggih. Saiki reporter babalan. Reporter babalan yeah. Tapi tetap nganggo genre dangdut. Oke. Okay. Babalan gawe nih wong ora popo. Oke, baiklah kita jumpa dengan pandangan mata pada sore hari ini. Kesebelasan ada Persebaya melawan kesebelasan Magetan. Saudara penonton dimanapun Anda berada, kita sambut yang berbaju merah memakai rok mini. Loh. Ada siapa dia? Wasit ternyata. WMC popo. Lah penyanyi apa penyiar bal-balan kok gayan dangdut. Wis tunjukno tenanan hey, aku penyanyi. Kuwi lak nggon bal-balan. Nggih. Saiki nek MC nggon takjiah wong kepaten ning nganggo genre dangdut. Kepaten iki. Kepak lho. Lah sampean MC kondang kok wong nek multi talent. Multi talent kudu iso. Nggon kematian saiki. Otodidak kudu iso. Baik. Masa kepaten lah aku baik. Mayitin jundil biacok wong. Oke, okay, saudaraku, kita semuanya yang sudah berkumpul malam yang sangat luar biasa ini saling mendoakan kepada mayit yang satu ini. Mayit yang satu ini beramal ibadah yang sangat luar biasa. Untuk itu kita tanya semuanya, saya napa awon? Saya. Saya napa awon? Saya. Udal dewe, rayu. Aku ora kudu e. Sida apa ora? Iya, iya ngono. Aja nesu-nesu. Lagune siap ya, Mas ya? Siap, Rek. Oke, okay, kita sambut ada siapa dia? Ada Cak Dodo. Tidak usah tepuk tangan, repot ya. Aku ora mbok ajeni belas ini. Mau tepuk tangan? Tepuk tangan. Oke, okay, satu saja kali ya. Plek gitu. Yeah. Kita sambut ada siapa dia? Cak Dodo. Wes. Kok kompak mewedit. Baik, satu lagu religi. Sini Mas Saman backing vokal, Mas. Hah, engko mbok ideni. Ora, ora. Didone ra apa-apa kok kelet ben garing kok nglothok dhewe ngono kok masalah. Aku bagian apa? Bagian introne sampean. Oke, okay. Lagune apa teh? Tombo Hati. Nah, oh, apal to? Apal. Lagune Opik. Yo, siap. Intro sik. Aku sing siap. Satu lagu religi Tombo Hati buat panjenengan sedoyo. Ole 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 ole. Kowe apa urung dicipok gendruwo? Piye-piye? Le le le. Oh ya. Oke. Okay. Kaget tenan aku wae. Pak, cocokne karo kono sik. Met, met. Sing mrisane ning gone pager kaya apa, Pak? Halo. Gawane aku. Eh, aja main-main kowe. Ora. Eh. Mbok pinarak mriki lho, Pak. Neri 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 neri. Subhanallah ya Allah. Astaghfirullahaladzim, Allahu Akbar ya Allah, astaghfirullah, Allahu Akbar, astaghfirullah, subhanallah, subhanallah, astaghfirullah, jangan kaya kena angin,
Iki lho nyanyimu kapan malah kaya dukun rapayu. Sa dukun rapayu. Iki cara musik senggak ngono lho. Senggak ya lirih kok asuk pitut. Ya saking menjiwai kok menjiwai wae dene kancane. Ya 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 tak kira kono kesaripan e. Kesurupan. Kesurupan. Iya ya. Iya. Iya. Sing apik. Neri leri ler. Jari neri ler. Subhanallah. Mbak cangkemmu kuwi api api api. Halo kanca-kanca pengrawet tepuk tangan kagem iki ya. Halo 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 Pak Pasimingan matur suwun. Ihi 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 ngapa? Kowe iki ngowo intro kok rene enteke iki apa? Ya jane kok awakmu Pak Dalang wis sinden pirang-pirang lho. Nek sing nyanyi awakmu tetep gak ngarep percaya. Ya langsung nimbali sindene wae. Ya kowe koyo mau lho MC-ne abang. Gak wegah aku gantian kok. Mboten apa-apa niki. Ora apa-apa. Jack 1-2. Wah. Baik Bapak Ibu semuanya. Ya. Iki sone napa kok penak? Oh piye to kok padan sonmu. Lah nyapa? Nyapa lho. Piye? Sonmu ketang kapan asrara mereko mereko. Son opo? Iki jatuh. Sik. Followerku jatuh karena son. Piye? Duwe son to? MC ini kondang. Mas Dodo duwe son. Gadah alit. Astagfirullah. Tak cerita bil apan? Usaha kok, Pak. Oh, tinggu salam nurun karo turun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tasri serangan karyawan terlalu. Ora tetep belas. Sone kuwi. Nggih. Oh. Sekarwati lho dadi sing nyekarati. Tapi kan wis berusaha buka usaha to. Sonmu apa to kae? Mini kompo. Bunderane yo mau telu siji loro telu. Lah iya kering nguntil. Nguntil tapuk tenan kok. Yuk nguntil yang satu. Wes inden. Yeah. Yo, baik hadir supaya kamu berbahagia. Wah, jene iku nang. Nekat. Supaya malam hari ini benar-benar bergoyang. Ya, yeah, ya, yeah, ya. Yeah. Benar-benar berdendang. Dang. Mari Bapak Ibu semuanya. Ya, yeah, ya. Yeah. Menikmati dangan yang ada. Endi? Loh, kok endi piye to? Dah. Iku kok endi piye? Dah. Menikmati dangan yang ada. Dah. Ada buah semangka. Kah. Ada buah belimbing. Hi. Ada buah jeruk. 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 Hati-hati yang ada di sana. Nah. Jangan duduk terlalu atas. Tas. Nanti kalau Anda bisa kecantol. Suwek katokmu. Kecantol. Suwek. Hati-hati yang di bawah situ. Tu. Jangan duduk terlalu bawah. Wah. Nanti kalau ada ulo luwo. Telusur. Ulo luwo. Saya tahu cacatnya kok. Aku yang wedi. Ben sementing bahagia ramah salah. Mari kita sambut. Sambut. Hei. Lo pak jebak aku. Pak aku dijebak pak. Iki dilelane jorok. Saru. Aku gak tau mau ngomong. Sarugon. Gon sapa? Ya kowe jare Baigon. Iya, Plak. Iya. Apa ya? Taplak. Yuk, langsung saja tak pilih artis cantik yang berikut ini. Artis yang satu ini mempunyai panjang kaki 7 km. Waduh. Artis yang berikut ini mempunyai panjang tangan 7 meter. Wah. Mempunyai kelopak mata mendolo 7 meter persegi. Iya, Wang. Siluman. Yuk, kita sambut artis siapa dia kalau bukan si cantik. Yo! Mbak Diajeng. Siapa, Mbak? Diajeng. Ada si cantik. Di. Diajeng. Kesowen. Suaramu kayak film kartun. Diajeng! I love you! Come on! Hey.
Selamat malam. Selamat malam Mas Dada. Mbak Diajeng ya? Injil. Maaf ini ada yang kotornya apa sih? Bukan mobil. Tuh tanganku tuh. Nah, mau mbok endi? Tanganku. Mau piye mau? Mau ning kene. Lah terus? Oh la iki. Iki. Kowe iki ngganggu lek aku pe kenalan karo Mbak Diajeng. Mbak Diajeng luar biasa. Malam hari ini kelihatan cantik, kelihatan bersinar. Oh, makasih. Kamu tambah bersih. Ya ampun. Bersinar kayak dop. Tuh. Kamu tahu enggak kenapa hari-hari ini kupu-kupu itu terlihat jelek, tidak terlihat cantik? Loh, kenapa, Mas? Karena cantiknya sudah ada di kamu. Mas Dada. Kamu pakai jam tangan ya? Iya. Iya, Mas Dada, karena selalu mengalungi hatiku. Ngalung karo jam urusan apa? Ngalung karo jam cantik sih, ngalung. Maksudnya selalu melingkar kan lho Mas iki. Dalem Pak, dalem. Nek ngerti cawe dok paling ora ya dirayu. Oh nggih. Nek kan gak iso kowe. Sapa? Kowe gak iso. Menyek. Piye? Iso berarti? Gak no. Kosok gak piye to ya kudu iso wae. Aku ora anu cawe dok petuk langsung ngono ae. Langsung piye? Tengi. Dadi. Kosok tengi iku lho. Aku nek gelem ra gelem ya wis to. Nek kaya conto elek kowe jenenge. Beri conto yang terbaik. Mana tangan kamu, sayang? Ah iya Mas. Satu lagu buat kamu. Wah gila, sana ya. C Mas. Mau di selindru. C. C Mas. C. Magadir. Hah? C Magadir. Magadir kadro kok C jenengan kok malah. Jenengan ini senengannya kok ganggi. Ganggu. Ganggu. C. Nyanari. Kowe cangkemmu meneng ae to, Mas. Mikulen kene. Lah tapi kok muni? Lah sing ngerti sapa? Iya na. Yo meneng ta. Iya na ku kangen. Raine dalem gaji. Gaji mbok anggap bakso aku. Lho Pak kece wong Pak. Oke, sido gaji. Heh, kowe ngece aku. Kowe ngece aku ra iku gaji tok. Padha karo ngece dalange. Lah iki malah berlemak padha ae. Aku kok. Lah piye? Dok, dalem Pak. Nyapa aku begitu-begitu iki nyapa. Lah kan lemu padha lemune jenengan kali. Aku gak melok ngono kok. Lah tapi lho, iki lho. Sret. I Rono dagelan riat kene piyayi. Oh, ape medhot pas seduluran jenengan. Ora. Golek pangan dhewe-dhewe dina iki. Dadi orang pancen yo bayaran dhewe-dhewe. Matur nuwun wis ngono. Golek pangan dhewe, iki tak pangane. Hei, kok mbok pangan piye to kowe iki? Aku tak ngengi. Teges iki. Nggih. Ora ngono kok iso. Ha iki mbok pangan nek kenaan kowe no kok iso. Oh iya iya. Lah iya, sampean kok ngarani Mas Dodok kaya apa mau Mas? Gaji. Kaya gaji. Lah terus to, wong-wong do ngrasani rasane piye? Dagelan ora urut. Lah lah lah. Ora urut piye to Mas? Wong dagelan urut iki kaya aku lho. Piye? Kepala. Agulu. Awak sikil. Lho aku yo iya padha. Kowe bar kepala kok langsung bablas awak. Gulu mundi. Lho. Iki gulu. Endi ra ketara. Iki lho. Endi? Iki punuk no. Iki lho. Punuk kuwi. Punuk unta. Nek duwe gulu celuken. Yo, celuk. Met kok met. Ya aku yo iso to. Dadah. Lho sawahe. Sayang aku dihina sama bekicot gosong sayang. Enggak apa-apa sayang. Ya. Tapi bagiku kamu itu kalah. Sangat-sangat istimewa. Sik. Nek sampean di pasangan Uun ngadeg Uun ngancani Mas Komet. Ben di pasangan mesake. Lho plonga-plonga to. Kaya kaya ketulup kethek lho. Kethek ditulup kok ketulup kethek. Sampean ngesane aku no ya. Terus aku digolekno iki. Allah. Piye? Mo ye. Kulung. Lah iya rupane kaya gemuk arep ra gelem. Sapa gemuk? Oe. Gemuk ya apa? Gemuk ki oli sing bekas. Gemuk. Oli bekas. Tolongin dong. Waduh. Iki pepatah mengatakan, yo kula marani penthung. Monggo aku ora nggawa penthung. Lho, lha terus nganggo apa? Ayo ya dikanti. Mas, tolongin. Sayang. Enggak, Mbak. Iya, Mas. Kita lihat di sana ada keluarga kere ya. Waduh. Oh iya, Mas. Waduh. Aduh. Itu istrinya sudah tua ya Mas? Anu niki sing terot-terot dipepek. Kok so terot iki jane apa? Iki terote rusak iki. Terot iki jane mobil tapi nganggo terot. Gimana Mas? Jenengan ngeten niki to? Nggih. Pak gak golek sindeng sing rada apik ngono to, Pak? Gak
Ganti. Ya ganti. Yo. Ya sik enggak sik. Kok aku mau. Mboten mah, mate mungkin malah ngesel ki sampean. Ya jajan mlaku sik, jajan kok kene mlaku rene. Cah loro mlaku. Mlaku rene. Iya. Piye, Mas? Aku arep mbojak nang ndi? Jane yo ora apa-apa, penting kan ora sikil to. Lah apa? Eh? Lah apa? Yo ada koin. ada koin apa? Iya kan? Penting kan sayang. Iya Mas Dada. Kamu sayang banget gak sama aku? Sayang banget. Ayo, pe mutah. Mutah piye to kok iso. Ora nyatane ngono. Kulo nggon ngurusi dhewe Kang, ora sang ngurusi keluargane wong liya. Sik ta gringgingen lho ben mari. Gringgingen apa? Iki sikile kok. Ya kuwi tanda-tanda. Kuwi lho urusanmu kok malah. Sayang. Iya nang. Iya Mas. Beribu-ribu bintang di langit hanya satu yang bercahaya. Kok bisa? Beribu-ribu wanita cantik hanya kamu yang aku cinta. Oh. Kamu nanti pengen makan apa sayang? Aku. Iya. Pengen makan burger Mas. Mm-mm. Pengen makan pizza. Mm-mm. Makan spaghetti. Semua kita borong sak toko sak bakule. Sayang. Apa? Ora usah njaluk reno-reno. Lho kono lho jajan burger. Tanggapan kingku mantuk wis ana pose dewi. Utang kono tak bayar sak mene dadi mangane sak enake ya. Yang penting sayang. Kayak kae lho, Mas. Sayangku, cintaku, iya, manisku, mama, belahan jiwaku. Iya, sayang. Waduh, setelah kamu makan pasti kamu kehausan. Iya. Kamu pengen minum apa, sayang? Aku ingin minum. Apa? Jus Oreo. Oreo terlalu murah ini, sayang. Aku juga minum, Mas. Kayak jus. Tak kelene jus tebok ya. Sak jus tebok, Mas. Itu orang itu kok kesandangan toh? Itu kok kesandangan toh? Orang kere biasa. Nanti kamu setelah sama aku nanti kamu beli, aku belikan mobil mewah. Kamu pengen beli mobil apa sayang? Aku pengen mobil Alphard CRV. Bongko wel. Eh? Apa dhewe Innova? Ya Avanza rung lunas kok. Orang masalah. Jangan Alphard itu terlalu murah sayang. Apa sayang? Kita beli mobil yang tercepat di dunia. Apa mobil itu? Sport. Sport Lamborghini. Mau sayang? Ah, Pajero aja sayang. Iya, nanti banyak 3 ya. Iya, Pajero itu singkatannya apa? Pajero bantal itu. Pajero. Keluarga kocelok. Kocelok piye to? Pajero kok rodo telu. Keluarga kere ya, Mas. Kere gak masalah. Awake dhewe mobil apa, Mas? Eh? Mobil apa? Panther nuwa. Panther sing koyo akuarium lho. Wong ning jero seketok kadang kelengu. Ngono iki mbok digawe ireng ngono ya. Kowe ape ngece dalang kowe? Ora sapa. Hah? Sapa? Lah kowe pengen ngomong dalang to? Sumpah sapa? Dalang ta? Dalang mobil apa? Pak Yogi ta? Dalang mobil apa? Pak Panther. Eh, Panther to? Iya. Pak, sabar, Pak. Pak, pengen napa? Teh, kopi napa, Pak? Susu. Pak Sumingan. Enten apa? Dagelane ganti mawon. Oh, sing murah ya iki, Pak. Arep ganti sampean, Pak. Dan itu. Kok ngenyek dalang. Nyen aku kangen. Oke. Kangen karo sliramu tak sawang-sawang fotomu ning dompetku. Ah, piye sayang rasane? Ya po enak kok Mas. Sampean rasane empuk. Empuk. Aku rasane wanget banget. Kenapa lo Mas? Sayang, mm-mm. Berdiri dulu sayang. Kenapa? Asam urat kumat. Oh, aku ya kok ngono. Wis to, Mas, iki urusane keluargaku, keluargamu. Iya. Ae lo kok saku iki lo kae lo. Aku piye? Yen aku kangen. Kangen. Duh, kok wale. Hei. Wale. Sing muteri wedoke. Sing wedokku. Kok aku? Kowe kok banci piye to? Piye to, Mas? Poso lek ora rong dino aku M. M iki wong wedok, wong lanang. Ya nyapa kowe ora melok ngrasakno aku? Rasane piye? Perpet-perpet jar sur. Aku mabuk tenang aja. Yen aku sur. Kangen karo sliramu. Piye ta kowe iki? Lungguh ki ning pupune lah kok malah arah langsung nyadong duka. Nanti dadene ta kowe? Didadene nggih. Iya. Monggo Mas diteteske. Sik iki. Wonten pamundutan. Wacane sik pamundutan ku tapi dibanjurke lagu gak apa. Gak gawe umpan neh apa. Biasane tak macane gak. Nggih. Saking makna kulit magetan nggih. Nyuwun lagu
udang kuning nggih matur nuwun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng dalu kidalang. Nyuwun apa ki? Palilahipun badhe atur pasumbang dono swanten saking kula Mas Aditya. Nggih, matur suwun nggih mengke. Nggih. Mbah Bayan Uban hadir. Oke. Okay. Matur nuwun. Matur nuwun nyuwun sinom. Nggih. Nggih, nggih. Ini konsen mbokku iki. Oh nggih. Nggih. Iki sampeyan wau kirim salam. Wong iki Pak Suji ya. Nyuwun lagon. Ya, coba dadekke kaya ngapa? Nggih. Oke, langsung saja tidak. Terima kasih, Mbak. Terima kasih. Tidak usah berlama-lama, ini sudah hadir request-request karena sudah banyak sekali saya baca. Oh, monggo. Oke, ada satu permintaan runtah. Nah, menika saking nggih menika hamba Allah. Wah, wis hamba Allah. Masuke ning dine hamba Allah. Heh, masuke ning dine hamba Allah. Anak-anak yang terlantar dan fakir miskin. Lah kok ning sakmu? Oh iya. Berarti anak terlantar. Anu tak kelulasin. Oh, ngono ya. Ya. Terus, yang kedua ada Katresnan. Dari mana? Hamba Allah. Hamba Allah lagi. Ya. Ketiga ada Banyuwangian. Dari mana? Hamba Allah. Hamba Allah terus. Yang penting Banyuwangi. Ya. Terus? Ada Lali Janjine. Dari mana? Hamba Allah. Kok hamba Allah terus sih? Langge nyebut tok niki. Wonten Kutut Manggung. Dari mana? Saking hamba Allah. Oke, okay, Mas. Pun cetok. Alhamdulillah. Alhamdulillah piye? Setore rene. Oh, mriku to. Heeh. Kok lancang lho modele? Sedih ya? Iya no. Net-net. Kowe yakin pora? Eh? Kowe yakin pora? Alah ya sura jane. Pancere dipangan kok. Ora sambu unekne meneh kok iso. Ngono kuwi awakmu kudu ikhlas. Nggih. Nggih. Ya iya to. Nah. Nah, ngono dikek iki kene. Abang-abang lho jane. Terus. Ora apa-apa, Gus. Enek iku bagianmu. Ah wes, asik niki. Terus. Wes. Nah. Wes. Bon, kae siji-siji. Bon. Wes piye lagu siji-siji kuwi lho? Iki to. Heeh. Jure titik. Alah, alah. Kowe kok main usul. Wes. Kowe degran pemaling. Ya kala-kala mah. Iki lho tak ijoli iki lho nya. Aku ki nek karo sampean wis kono. Nah ngeten. Dibuka. Wis matur nuwun. Awake dhewe iki pira-pira kudu disyukuri insyaallah berkah barokah. Oh. Awakmu kudu bersyukur harus bahagia. Alhamdulillah. Muni piye matur nuwun. Matur nuwun Pak Yogi. Ihi ihi 100.000. Lah kok tulisan tok? Ya kuwi wong medhit tok. Ayo dipinangkani pamundutane setunggal boko setunggal Mas. Yo, mawon nek sing nyuwun Banyuwangenan. Hah, nggih. Yo, Nduk Ayu karo Nduk sinten? Sapa ki? Umi Habifah. Oke. Okay. Umi Habifah. Ya, ya. Nah, yo. Pelok, pelok, pelok dar, pelok dar, pelok sik dar. Nah, ayo. Saya mau tamasya berkeliling-keliling kota. Keramaian akan Banyuwangi. Oke ya, yuk langsung saja ya, tanpa lama-lama gerajakan Banyuwangi. Nduk Ayu kalih Nduk Umi Hafifah, coba koyo ngopo ya. Okay. Yuk. Thank you.
Galeri di live streaming, Galeri Sinden Indonesia, Nurul Jonggrang dari Budaya, Mas Arifin Channel, Lisanai TV, Lalu Amat. Sisan tadi kita bawa kan dia wanten lali janji ni enten runtah. Niki tak wacan esek mas. Saking kanca-kanca sinoman nyuwun Lintang Asmoro Jambu Alas. Lintang Asmoro enten penyanyi asli ni pak. Mas Arya Galih. Waduh. Rawo. Rawo pak. Rawo. Singdi tu. Mas Arya. Selamat malam. Neng buri. Ayo Arya Galih nek pancen arek nyengkuyung kakange ya gelem rene. Ayo mas. Ayo Arya Galih. Ayo kene. Ayo anu di sepati cah. Di. Oke. Niko. Oke. Ayo. Grimeng sedro. Tar. Tamas yo. Wes. Ganti sepati liyane kok. Tuh cahe jatuh. Ujung cahe banyak. Tuh cahe banyak.
akhirnya Mas Arya Kamandanu iso rawuh. Arya Gali. Nggih. So nderek gabung mriki ya Mas ya. Alhamdulillah sing maune ngur nonton ning YouTube. Heeh. Ya awake dhewe ngerti asline. Jebul lek asline karo YouTube beda. Bedane bagus lek asline. Oh ya wis. Ngoten kok. Monggo mateng mriki Mas. Nggih. Sugeng dalu Mas Arya Gali. Nggih, sugeng dalu Pak E. Matur nuwun pun purun nyengkuyung. Angin kula nyange niki kanca-kanca sinoman nyuwun lagu sampean Lintang Asmara. Mas Arya nyuwun sewu. Napa habis jatuh ya? Bosen nuwun sewu katone. Kelonane kok suwe kabeh iki mode. Oh model niki. Tanpa berlama-lama oke. Oke. Langsung kita kasih duet Mautnya Indonesia. Nggih. Iki ya tak pisung-pisung sing Pak Widodo kanca mancing mania saking Biyun. Terus Pak Guru Pratama matur nuwun. Yes. Ora iso tak aturke siji-siji sing do rawuh, bola-bola padha nyengkuyung awake dhewe. Alhamdulillah. Ayo rale. Rasih ya. Nuwun sewu dere aja. Wong, ya coba kaya apa? Ngerok wong terus dalang iki lho kok medeni wis wong geruguh ya. Matur nuwun Mas Toto Mas Komet iki macange Mbak Limbuk nggih kula matur nuwun sanget mbok menawi wonten klentak-klentunipun anggen kula paring panglipur dumateng warga besar Tambak Mas menika nyun pangapunten ingkang sakata-katahipun nggih. Matur nuwun kunduripun nderekaken rahayu boten-boten alangan. Amin. Ayo nduk nang tepi wajib nduk. Gandaning kang sengkara gadung. Duwe kembang-kembang banur. Kang esmunya harum.